Terus ulan Rajab niki terjadi peristiwa sing besar, jenenge peristiwa Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang Isra Mi'raj niki hitungane ana ibadah telu sing Gusti Allah dawuh mboten teng alam donya. Dawuh ya Allah ora diparingi Kanjeng Nabi teng alam donya, tapi teng dhuwur langit. Setunggal tauhid, nomor loro nikah. Jadi syariat nikah niku mboten teng alam donya. Pertama kali sing nikah niku Adam karo ibunda Hawa, niki panggene mboten teng donya, tapi teng pundi? Swarga. Mulane nikah niki ibadah sing tuwa. Terus ibadah sing paling suwe niku nggih nikah. Salat paling 5 menit, 4 menit rampung. Poso 7 jam, 8 jam rampung. Nikah suwi gak rampung-rampung. Ana sing sampai mati barang, Allahumma. Mulane wong nikah umpama bahagia, bahagiane suwi. Umpama menderita, menderitane ya suwi. Mulane umpama wong nikah dan uripe ora bahagia, lara, larane suwi. Mulane, Pak, nek iso, Pak, bojo telu gak apa-apa, sing penting bahagia. Piye, piye, piye? Apa keliru nek muni? Loh, aluk telu bahagia timbang bojo siji menderita. Tapi enten tiyang bojone telu menderita, bojone telu menderita, bojone loro menderita, bojone siji bahagia. Lah, nek ngono berarti siji-siji lah, sing penting bahagia nikah. Sing nomor telu, ibadah sing didhawuhno Allah ning dhuwur langit yaiku salat. Kanjeng Nabi ditimbali nalikane Mi'raj. Kanjeng Nabi sampai Sidratul Muntaha oleh hadiah sing jenenge salat limang wektu. Mulane monggo kula jenengan sedaya aja sampai ninggalno salat. Bapak Ibu pangapunten, sapa wong salate apik niku kehidupane ya apik. Sapa wong salate ditata, uripe ya ketata. Mulane kok ana wong uripe ruwet, dandanono salatmu. Niki pas ngaji dalu niki pas candake niki tentang bab salat. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna jami'a awamirillahi, mongko sedune sekabehane pira-pira perintah Allah iku turja'u den balekaken apa awamirillah ila khoslataini maring pakerti loro, at-ta'zimi rupane ngegungaken lillahi maring Allah taala, wa syafaqati lan welas li khalqihi maring makhluke Allah taala, kaqaulihi kaya dawuh Allah taala, aqimus sholata wa atuz zakah. Kabeh perintah Allah niku mesti mengandung dua hal. Napa? Siji ngegungno Allah, nomor loro ngapiki menungso. Pak, Bu, dawuh Allah aqimus sholata wa atuz zakah. Lakonono salat, paringono zakat. Salat niki ndandani hubungan kula jenengan kalih Allah. Zakat dandani hubungan karo makhluk. Jenengan nek dandani salat iku padha karo dandani kehidupan. Nek kehidupane ketata, penghidupane ya ketata. Penghidupan itu sandang pangan kuwi lho. Nek kula jenengan karo Allah apik, karo wong tua apik, karo dulur apik, insya Allah koko kehidupane apik, penghidupane ya apik. Allahumma. Mulane sak bakdane kula jenengan sedaya mlebet wulan Rajab. Wulan Rajab niki karek 2 dina. Siak niki tanggal 28 malam Sabtu. Terus malam Ahad tanggal 29. Malam Senin empun tanggal 1 Ruwah. Berarti Rejeb karek 2 dina tok. Lah, nek empun mlebet ruah, napa ingkang kula jenengan lampahi? Syahru Sya'bana syahru Muhammadin. Ulan Sa'ban, ulan ruah niku ulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa ingkang kedah dipun lampahi? Ngatah-ngatahaken maca sholawat piyambak teng dalem, Bu, Pak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, utawa Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Niku jenenge sholawat. Tandurane tobat disirami nganggo sholawat, tanduran niki bakal tumbuh, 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 perkara amalan sing ora ngarah ditolak yaiku sholawat. Solawat niku nggih piyambak niku nggih solawat. Aja bayangno solawat niku solawatan sing ngene-ngene kuwi, aja bayangno. Ana sing bayangno ahli solawat niki ahli sing pelencing, krungu solawatan ning kono bar maghrib budal. Ora pamit bojo, ora pamit anak, pelencing depipis ning ngisore panggung. Lah, nek wayah sallallahu ala Muhammad ya solawat. Nek wayah subhanallah walhamdulillah kuwi zikir. Tapi nek wayah mak jentit nyanyi. Cublek-cublek suweng kuwi apa? Nyanyi. Lah, kira-kira ngoten niku akeh selawatane to akeh nyanyine? Lho ya kok roh wong-wong. Kowe nak kok ngajine nek wayah selawat ngoten niku. Tangannya diangkat, yang ngangkat tangan dapat syafaat. Penake. Ngangkat tangan oleh syafaat. Yang punya hutang, ingin hutangnya lunas, tangannya diangkat, penak. Melok solawatan 5 tahun tangan diangkat yo gak lunas-lunas, yo ora lunas, ora mbok sauri kok. Nek kepingin lunas yo kudu disaur, masuk ngangkat tangan sampai pegel yo ora ngarah lunas. Pun solawat teng dalem mawon, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, niku solawat. Napa malih nalikane ulan Sakban, kula jenengan sedaya mlebet ulan Sakban, sakliyane selawat apa sing diwaca? Mangke teng ulan Sakban. Soale mangke rutinan iki mboten ngliwati Sakban, mangke rutinan iki pas apa Ramadan tanggal 2 mbah 3. Niki kira-kira wayah Ramadan ngajine libur napa mboten? Wayah Ramadan ngaji bar traweh apa libur? Cara bapak-bapak, benjing Ramadan rutinane niki libur napa ngaji? Bu, jenengan nyuwun libur napa ngaos? Bakdo traweh. Ya wis. Nggih, ya wis, pengin ngaji ya ngaji ora apa-apa. Wong ijek awal-awal biasane semangat to, Jian. Umpama malam 25 prei aku. Ketoke wong wedok-wedok slempok ora karu-karuan. Pun mboten napa-napa, ngaji mboten napa-napa. Lah, mangke malam Sakban niku ana siji wengi sing diarani malam nisfu Sakban. Teng mriki nggih tasih usum malam nisfu Sakban. Jenengan biasane ndamel napa teng mriki? Lontong. Kupat. Beda desa mawa cara. Nek nggen kula kupat lontong, teng mriki sami kupat lontong. Asline niku perkara sedekah. Ya ora kudu kupat lontong. Nek teng daerah Jember, Probolinggo mriko, kula nate bancaan malam nisfu Sakban mboten kupat, mboten lontong, nganggone bancaan apem. Kula tangleti, "Pak Yai, kok apem, Pak Yai?" "Nggih, niki kanggo simbol sedelok engkas wong-wong cangkeme padha ngapem." Oh iya, mathuk-mathuk aku ya ngono. Ternyata beda desa mawa cara, kene kupat, kono apem. Mboten napa-napa, sing penting sedekah. Nek bakdo maghrib kita sik enten yasinan nggih. Nggih, jenengan lampahi mawon. Yasin ping pinten biasane? Ping 3 pun jenengan lampahi mawon. Soale Gusti Kanjeng Nabi dawuh, innallaha la yattali'u lailatan nisfi min Sya'bana. Temen Gusti Allah ningali kanthi rahmat, makhluke kabeh ditingali kanthi rahmat nalikane malam nisfu Sya'ban. Fayaghfiru jami'a khalqihi. Fayaghfiru jami'a khalqihi. Maka Allah mengampuni semua hambanya. Kabeh makhluke Allah disepuro. Allahumma, kejaba wong loro. Illa limusyrikin, kejaba wong musyrik. Wong musyrik ora disepuro dosane. Wong sing ora nyembah Allah. Teng mriki sedaya Islam nggih? Sedaya iman nggih? Alhamdulillah, berarti jenengan disepuro. Au musyakhinin, utawa wong sing ora rukun. Wong Islam, wong iman, tapi ora rukun. Malam Nisfu Sya'ban urung disepuro. Rukun karo sapa? Rukun karo wong sing parek karo kita, terutama setunggal rukun karo tangga. Teng mriki enten tangga karo tangga sing mboten rukun? Eh? Padahal winginane Mulud pun kula terangke to nggih. Rukun karo tangga. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, mazala yusini Jibrilu, mazala Jibril yusini bil jar hatta dzanantu annahu yaj'aluhu warithan. Malaikat Jibril gak leren-leren wasiat ning aku supaya ngapiki tangga, kaya-kaya tangga niku berhak dadi ahli waris. Bapak Ibu, sing dadi ahli waris niku dulur apa tangga? Sing angsal warisan niku dulur napa tangga? Kenging napa kok dulur sing nampa warisan? Soale sing paling pantes disambati kuwi dulur. Sing pantes direpoti kuwi dulur. Tapi kenyataane ana dulur disambati ya ora ngreken, direpoti ya ora ngreken. Wong tua sambat ora tau teko, wong tua lara biasa ora gelem mara, bareng wong tua wis ora sadar lagek mara. Mek-mek dadak wong tuane mati, ora tau teko, ora tau mara, mara pisan njaluk warisan. Enten dulur model ngoten niku? Wonge saiki ning kene. Jajal ngriki setunggal. Iki lho nggo contoh, iki lho wong Sarangan modele ora gelem ngrumat, senengane njaluk warisan ae. Kenging nopo Islam niku kok maringi warisan dulur? Soale dulur sing paling pantes direpoti, sing paling pantes disambati. Tapi ternyata sing paling direpoti, sing sering disambati ternyata wong sing jenenge tangga. Nek ana kobongan mulat-mulat, sing nulungi dhisik dhewe dulur Surabaya apa tangga? Jenengan gadah derek ninggal kepaten, sing duduk kuburan dulurmu Kalimantan apa tangga? Jenengan nek gadah damel nyunatno anak, nikahno anak, ngoten niku sing peladen, sing rewang, sing landang, sing keselen ngiwangi dulurmu Jakarta apa tangga? Tangga. Najan tangga kadang dibedakno ngoten niku ya ora tau sulaya kok. Nek teng Mayang Kawis estu dibedakno. Nek eneng wong duwe gawe ngoten niku lho dibedakno, sing ayu-ayu kon penerima tamu. Terus sing elek-elek kon korah-korah ngoten. Teng mriki nggih ngoten. Lho, ngoten niku lho ora tau ngresula. Wis ta yu, aku lho mbok tembung, mbok kongkon korah-korah lah, atiku seneng, berarti aku jek mbok anggap tangga, seneng, ora tau ngresula. Ora ngarah terus gawe konten. Halo guys, iki lho guys, wong elek-elek guys. Korah-korah kabeh guys. Sing ayu-ayu ke lho penerima tamu, ngoten ora, saking apike atine tangga. Mulane malaikat Jibril pesen ning Kanjeng Nabi, apik ana karo tangga, kaya-kaya tangga kuwi berhak dadi ahli waris. Sing nomor loro, musyakin kuwi wong sing ora rukun karo dulur kerabat. Sapa sing ora rukun karo dulur karo kerabat diarani musyahin. Wong nek musyahin masih ahli ibadah, ibadahe rung diterima karo Allah. Mulane mumpung urung malam Nisfu Sya'ban, sing ora rukun karo dulur ndang rukun. Ndang njaluk sepuro. Teng mriki nggih enten dulur karo dulur sing mboten rukun nggih enten? Kok ana kabeh wong kene ya? Eh, ngeten-ngeten Bapak Ibu, jenengan nek ora rukun karo tangga iso ngaleh, tangga kuwi wong liya. Wong Sarangan kene jakjakane rukun angel, ngaleh ning Kabalan kono ora apa-apa, tangga kuwi wong liya. Jek kurang adoh ning Mayangkawis kono ora apa-apa, tangga kuwi wong liya. Tapi jenengane ora rukun karo dulur, minggato teko Jakarta, minggato teko Papua, dulur sak lawase dulur, geteh sak lawase geteh, ora iso dijolke wong anyar. Bahasa ngeten iki saged dipahami nggih? Kok iso gak rukun karo dulur ki masalahe apa? Warisan, warisan. Warisan, ae wong kene iku warisan. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kita niku duwe tradisi. Sesepuh-sesepuh kita niku gadah tradisi. Ki apa do ning ndi iki? Oh, niku lare alit-alit to. Alah tak kira to wong tuwa-tuwa. Pun nek lare alit monggo. Kok serangane kok seragaman ngoten. Bocah cilik-cilik saiki gedhi-gedhi ya. Pun kula lajengaken. Tiyang Jawa niku gadah tradisi saurunge mlebet wulan Ramadan. Supaya kita saged jarah ganjarane wulan Ramadan, wong Jawa niku saurunge poso niku weweh neng gone dulur sanak raket pakdhe paklik. Teng mriki nggih tasik usum ngoten niku. Jenengan nggih tasik weweh ning ngene pakdhe paklik. Nek teng Mayangkawis niku wewehane sego sak wakul pitik merkungkung. Lho lho piye? Wong kene piye? Gayane piye nek weweh? Pitik siji dibagi piro? Dibagi sekawan. Lah wi rak padha karo lalapan pinggir dalan kuwi. Lah nek ngono rasah tuku pitik, tuku lalapan terno. Tapi mboten napa-napa, aja delok sithik akeh paweweh. Tapi nek saka sing disenengi, masa pitik sigar dadi papat saka ponakan sing disenengi ketok krasa. Mulane dawuhipun Kanjeng Nabi, tahadau tahabbau. Salinglah kalian memberi hadiah, maka kalian akan saling mencintai. Mulane wong pangapunten saurunge Ramadan weweh. Nek teng mriki jenenge napa nggih? Megengan. Megeng niku bahasa Arabe imsak. Ngeker. Ngeker niku ya ngeker. Poso niku imsak, nunjukno nek ape poso, wong Jawa gawe megeng. Winginane niku enten sing tangklet. Pak Yai, kula niku weweh tengene Pakdhe. Lah terus Pakdhe niku matur dawuh ngeten, "Le, dalem Pakdhe. Saiki donya wis kaya ngene le, iwak pitik ya ngrasakno bendina, sego beras ya mangan bendina. Wis to ngene iki Pakdhe rasah wewehi, ganti dhuwit 500.000 wae." Cara sampean Pak, ana ponakan weweh sego karo ngekeki dhuwit 500.000, sampean milih sego apa dhuwit? Bu, ponakane sampean mara nggawa rantang isine iwak karo sego, karo sampean digawakno dhuwit 500.000, milih dhuwit to milih sego sak rantang? Kula niku asline pengin roh bocah iki ku weweh ning ndi kok diuneni ngoten niku. Jebule kula sakniki ngertos, oh berarti ning gone palike Sarangan. Ngono kok modele. Ngeten Bapak Ibu, Kanjeng Nabi dawuh, di dalam makanan yang halalan thayyiban niku wonten obat. Obat zahir, obat batin. Misal ana Pakdhe kelakuane ala, salat jamaah wegah, poso wegah, senengane ngeslot ae. Duwe ponakan solih solihah, weweh panganan halalan thayyiban, panganane didahar karo Pakdhene, Pakdhene atine elek iso dadi apik, kelakuane elek iso dadi apik, duwe penyakit ati, penyakit zahir batin iso waras gara-gara barokahe panganan halalan thayyiban. Lah nek dhuwit 500.000, Pakdhemu kelakuane rodok blarah, senengane ngeslot, mbok paringi 500.000 ora dadi apa-apa, tambah entek digawe. Berarti kesimpulannya, ponakan nek pingin maringi duit Pakdhe Paklik monggo, tapi weweh sego pitik merkungkung aja tinggalno. Saged dipahami nggih? Sok nek diparingi duit ponakan ya aja duit tok le, ya sego barang. Ngoten. Lah ning ngopo to, Pakdhe, wong dikeki dhuwit tok kok njaluk sego? Ngene lho le, nek dhuwit tok urung iso dadi tombo. Tapi nek sego panganan halalan thayyiban iso dadi tombo zahir batin. Pun pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapiki tangga. Ngapiki dulur, terutama ngapiki wong tuwa. Dawuhipun Gusti Allah teng Al-Qur'an teng mriki, wa qaulihi ta'ala, lan dawuh Allah taala, usykur li wali walidaik. Usykur, syukur sapa sira, li maring ingsun Allah, wali walidaika lan maring wong tuwa loro sira. Bapak Ibu, ayat usykur li wali walidaik ora iso dipisahno. Wong sing nyembah Allah kudu bekti ning wong tuwa. Mulane wong Jawa yo duwe tradisi, saurunge Ramadan padha tilik kuburan. Kuburane sinten? Tiyang sepah, perkara arep poso, aja sampai ganjaran poso sakmono kae ora diterima karo Allah mung gara-gara duwe masalah karo wong tuwa. Berarti nalikane Sakban niki kula jenengan kudu ngapiki tangga, ngapiki dulur, ngapiki wong tuwa. Carane ngapiki kudu bekti karo wong tuwa. Bapak Ibu, kabeh anak duwe cita-cita bekti ning wong tuwa, birrul waliden. Bocah cilik Joko Prawan sak Mas Iwan ngeten iki le, Masya Allah, nek matur bapak ibu, "Pak Mbok, rasah kuatir, Pak Mbok, sok nek aku gede tak mulyakno sampean, Pak Mbok, tak rumat apik sampean, Pak Mbok, rasah kuatir, nek aku sok nek gede sampean mulya-mulya." Zaman Joko, zaman Prawan. Tapi nek wis rumah tangga, nek wis rumah tangga, kula jenengan bakal dicoba karo Allah. Dicoba nopo? Seneng neng anak bojo luwih gede tinimbang seneng neng wong. Bu, jenengan gadah putra, putrane sampan sakit, jenengan saged tilem napa mboten? Mboten, wong anak lara kok dipijetno. Dipijetno ora mari, ditebusno obat ora mari, disuntikno mari. Wong tuwa ngrumat anak diarep-arep sehate, diarep-arep uripe. Sakniki diwalik, enten tiang sepah gerah ngoten niku anak saged tilem napa mboten? Wah, ngarak-ngarak kok ngarak iki. Ana Pak, mbokane niku opnam teng rumah sakit Sumberjo. Tangga kiwa tengen padha tilik, ponakan padha sambang, wong-wong padha niliki, putrane teng dalem, Pak. Ditangkleti, "Kak, yo. Kabare mboke sampean ning rumah sakit Sumberjo?" "Iya." "Opnam, Kak, ya?" "Iya." "Lah wong-wong kok rono kabeh?" "Iya." "Lah sampean kok ning omah?" "Lah iya, kabeh-kabeh bok kon rono, kabeh-kabeh bok kon rono. Lah sing ngrumat sapine sapa?" Wong tuwa tasik bejaji sapine. Teng mriki nggih enten model ngoten niku. Sapine kon ngedol wae kuwi. Akeh wong tuwa ngrumat anak diarep-arep sehat uripe, akeh anak ngrumat wong tuwa diarep-arep kok matine piye? Barokahe matine piye kok matine ku? Ya Allah, ya Allah. Masa wong kene ngrumat wong tua terus digetno matine ngoten. Kula iling enten tiyang tangga desa nggih kenal kalih kula sae. Ibuke niku empun sekawan dinten mboten sadar. Merem tok ambekan mengkos mengkis, wis digawa ke rumah sakit empun mantuk. Anak wis padha nglumpuk, 4 dina padha nglumpuk. Ngoten niku, "Timbalno Pak Yai, timbalno Pak Yai," kula digoncekno anake sing nomor 3. "Pak Yai, monggo derek kula." "Lah ini ngopo leh, Kak?" "Derek-derek kepingin anu panggih jenengan." Digoncekno numpak motor, dadak aku dilungguhno ning pinggir ibuke. "Pak Yai, derek-derek kula niki pun 3 hari 4 malam teng mriki." Lah terus? Wis ikhlas kabeh, Pak Yai. Lah maksudnya ikhlas ki piye? Jenengan dongakno, Pak Yai, piye carane? Aku mbok kongkon maca surat sing mbokmu cepet mati, ngoten to? Lah nek kira-kira aku maca surat terus mbok ngundang cepet mati, berarti status fikih, ilmu fikih aku ki al-qatil, pembunuh. Kowe nek pengin mbokmu cepet mati, tekek aku ngono lah. Wong pengin mbokane mati kok ditekakno kiai aku. Aku wis roh kelakuanmu, kowe wis roh tak kono. Kowe apa ora eling? Mbokmu jaman meteng kuwe, jaman nglairno kuwe, 4 tahun, 5 tahun mbokmu ora iso nyambut gawe. Karipan rina wengine perkara ngrumat kuwe. Mosok lagi nunggoni mbokmu kelangan penggawean 4 dina, kiai mbok tekokno, mbok kon mateni aku ngono lho. Mau weneng cepene, Pak. Lah terus ngeten iki pripun, Pak Yai? Ya dongakno, wacak-wacake Yasin. Tujuane ben ora ana setan sing nggodha kok tambah pengin cepet mateni ku piye maksudmu iki? Tak kandhani, Kak, nggih. Ketika seseorang sudah tidak sadar akan dunia, wong kok wis meneng ae, wis ora eling donya, kuwi tandane Gusti Allah seneng. Supaya napa? Supaya dosa-dosa sing wis dilakoni kuwi ilang. Dia masuk di alam di mana alam itu sudah tidak teringat dengan dunia. Dosane diilangi karo Allah. Semakin ora sadare suwe, berarti semakin dosane entek. Kok tambah mbok kon nyepetno iki maksudmu piye? Wong ngene ya usum kiai ditekakno kok kon nyepetno mati ngono. Sok ben lokno ae Pak Yai ngono. Mulane anak ndang model ngoten. Monggo kula jenengan saurunge malam nisfu Sakban, ayo bahagiakno atine wong tuwa. Allahumma. Piye carane bekti ning wong tuwa? Setunggal. Nek wong tuane tasik nem, mergawe tasik akas, jenengan nggih pun merdamel. Nek diperintah apa-apa wong tuwa selama ora haram, ora maksiat, turuti. Bejo uripe jenengan. Ora ana ceritane wong bekti ning wong tuwa terus uripe lara, mboten enten. Kok ana wong ndang uripe lara, takokno piye hubunganmu karo wong tuwa, piye hubunganmu karo maratuwa. Wong sing ora apik karo wong tuwa, wong sing ora apik karo maratuwa, ora usah ngenteni ning akhirat, ning donya wis dipeloro karo Allah. Iki kok lenger-lenger ini kira apa sampean? Iki wis yo, ayo sing apik karo wong tuwa. Terus sakwise nuruti perintahe napa? Sing nomor loro, bantu. Nek menawa wong tuwa nasionajan wis tasik saged merdamel, jenengan kok gadah rezeki sithik akeh, wong tuwa ciprati. Wong tuwa niku beda karo anak kok. Wong tuwa dikeki anak 100.000 iling napa mboten? Wong tuwa diparingi anak 200.000 iling napa mboten? Iling. Wis to lele, rasah mikir ngene, rasah mikir mboke, kanggo anakmu wae, kanggo anakmu wae ngoten. Niku saking apike wong tuwa. Tapi iling, Bapak Ibu, jenengan sing wis sugih, empun rumangsa cukup. Anak kok ketoke jek kurang, kok ngemeno maringi jenengan, tulung aja tolak. Terima ben dienggo jimat anak-anake jenengan. Ben anake jenengan uripe tambah barokah, barokah Allahumma. Ciprati. Beda karo anak. Nek wong tuwa dikeki anak sithik ketok, anak dikeki akeh kadang ora. Sawah wis dibagi hibah. Sing barep iki, sing nomor loro iki, sing nomor telu iki, wis dijlentehno. Lah iki Pak mboke jek urip ya wis ditinggalan omah karo guritan. Ngoten niku mbokane jek urip, pakane mbok jek urip, eneng sing prek-prek, mbok kuwi guritan iki bagiane sapa to, Mbok? Mbok. Sing guyu kemekelen ngrasakno ketoke kuwi. Anak dikeki pira-pira kurang. Wis bantu wong tuwa. Lah nek wong tuwa pun mboten saged nyambut gawe, wong tuwa niki dadi tanggung jawabe anak. Kebutuhane tadi tanggung jawabe anak. Sing nomor papat, ngonconi. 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 Ngonconi niki ganjarane kathah, najan dosane ya kathah. Ngonconi wong tuwa dosane kathah, tapi disepuro. Luweh gak disepuro sing ora tau dosa tapi ra tau ngonconi. Ana wong niku mlete, Pak. Alhamdulillah, Pak Yai, kula ya ana ya ini, Pak Yai, mboten nate gadah masalah karo wong tuwa. Alhamdulillah mboten gadah masalah karo wong tuwa, ya apik-apik wae. Ya apik-apik wae, wong kowe ora tau ngrumat kok. Wong-wong tuwamu Jenogoro, kowe ning Gresik, ya apik. Bapak Ibu pangapunten, nek ngrumat wong tuwa aja wedi dosa, aja wedi salah. Kesalahan-kesalahan dalam rangka taat cara kaidah fikih niku disepuro dening Allah. Gusti Allah merintahkan jenengan salat pun jenengan salat mawon, kurang khusuk, kurang tumakninah, disepuro Allah. Gusti Allah merintah kula jenengan ngeramut wong tua pun ramuten wong tuamu, kadang-kadang salah, disepuro. Ora salah piye, Pak, wong wis didhawuhke Allah. Wallahu khalaqakum summa yatawaffakum wa minkum may yuraddu ila ardalil umuri likai la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Gusti Allah dawuh, Gusti Allah sing gawe sampeyan. Nuli Gusti Allah bakal mundut jenengan mati. Tapi sebagian jenengan ana saurunge mati dibalekke ning usia sing ina, yaiku usia maleh. Pantange asale pinter dadi ora pinter, bodoh. Pantange profesor dadi bodoh. Usia maleh, usia kapan? 60 sampai 70 niku podo karo wong umur 15 tahun. Mulane, Bu, Pak, jenengan kok gembul karo wong tua umure 60, 65, 70, kelakuane persis kaya cah umur 15 tahun. Piye? Petita petiti, petita petiti. Iki donyaku, iki apa-apaku. Anak ra duwe bejaji apa-apa, anak ora ketok apa-apa, kabeh bejajine wong tua. Rewel nek wis umur 60 sampai 70. Nek wis 70 sampai 80 persis bocah umur 9 tahun. Piye bocah umur 9 tahun? Jaluk sak jaluk kudu sak dek sak nyet, ora dituruti serengen. Bocah umur 9 tahun jaluk sepatu, dikandani sesuk ora, pokok saiki. Wong tua ndang umur 80 tahun sampean jaluk ora dituruti, kowe tak kutuk dadi anakmu. Sabar, sabar. Anak nyabari rewele wong tua benjing bakal diparingi karo Allah jannatu aden, surga aden. Allahumma. Lah nek wis 80 sampai 90 persis kaya bocah umur 5 tahun. Piye? Bar tuku pentol jere ya urung, bar mangan jere ya di rumah, jere ora tau di rumah, dikei lawuh jere ora tau dikei lawuh. Kula niku disambati rencang kula, kanca sekolah SD, ngerumat mbok umur 80 tahun. Jam 3 bengi, "Le, aku kudu ning jeding, Le. Ayo, Mbok, dituntun ning jeding. Wudu pisan, Mbok, ndang salat." "Iya, Le, wudu." Kanca kula gadah sapi telu. Tiga sapine niki dituntun, pas wayah ngliwati sapi, sapine ape nguyuh. "Mbok, Mbok, ayo gage, ayo gage, nek kecipratan, ayo gage, ayo gage." Dituntun rodok cepet. Isuk mbokane nelponi anak-anak liyane, "Aku dik bengi deret-deret adikmu." Tangga kabeh diceritani, "Aku dik bengi deret-deret anakku." Sing guyu kemekelen ketoke yo kok pelek. Tak kandhani, "Kak." "Ngopo, Pak Yai?" "Pancen anak dicoba rewele wong tuwa. Anak janji gelem sabar ngeramut wong tuwa, sabar ngladeni wong tuwa, ngoten niku sok ben dijanjeni swarga aden." Allahumma. Wong tuwa dicoba karo Allah. Napa, Bapak Ibu, cobane wong tuwa? Cobane wong tuwa anak sing gemati, anak sing rumat. Nukokno lawuh bendinane, ngekeki wedang kopine, ngumbah-ngumbahno sandangane, ngepel kamare, masake lawuh kesenengane bendina, ngekeki dhuwit 10.000 nggo jajan ubo rampene. Karo anak sing omahe adoh, ora tau melok ngrumat. Benulan kirim dhuwit 300.000. 300.000 tok, ora melok masakno, ora melok nyucekno sandangane, ora melok ngepelno, ora melok gawe wedang kopine, ora melok dipaedo bendinane. Ngoten niku cara wong tuwa sing diceritak-ceritakno, sing dibangga-banggakno, anak sing ngrumat apa anak sing adoh? Iki sing muni bawanter kuwi ketoke ngrumat wong tuane kuwi. Sabar, wong tua dicoba, anak ya dicoba. Lah terus piye carane, Bu, nek ngrumat wong tua? Anggap lucu kaya ngrumat anakmu. Sampean ngrumat anak umur 5 tahun, bar tuku pentol jere ya urung. Ibu-ibu pentol, "Dek, mau wis to, Nduk, Dek, mau wis." "Urung, urung." Sampean gelo napa mboten karo anak? Mboten gelo. Perkara napa? Sayange sampean luwih gedhe tinimbang rewele anak. Umur 9 tahun njaluk sepatu ora dituruti, nangis gedruk serengen. Jenengan gelo napa mboten karo anak sing gedruk? Mboten. Perkara sayange jenengan luwih gedhe tinimbang rewele anak. Sampean nyawang anake sampean kelas 3 SMP umur 15 tahun, petita-petiti, rambut dionteng-onteng, wah, nek cerita ra kaprah. Ngoten niku jenengan gelo napa mboten? Mboten. Sampean anggap lucu. Perkara sayange wong tua luwih gedhe tinimbang rewele anak. Berarti supaya kita ora gelo ngrumat wong tua tambah enteng, carane wong tuamu rewele anggepen lucu. Ngene, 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 iya, lucu, lucu. Gedhekno sayangmu sehingga rewele wong tua ora kerasa. Lho, kula saged cerita niku kula ngalami. Kula teng dalem kalih tiyang sepuh niku kalih wong wadon-wadon, mara tuwa kalih wong tuwa. Sing tiyang sepah kula mboten maleh babar pisan, mboten maleh. Keranten ahli tahajud, ahli zikir niku tiyang sepah kula, ibu kula. Sing mara sepah taghir, taghir niku berubah. Sakniki umure matuk 71. Berubah. Kula haji tak tumbasno jam. Kula umroh tak tumbasno kacamata. Ngoten niku jame kobet ya ngaleh nggon ngoten niku. Wah, cerita sapa-sapa diceritani, jamku dicolong toha kuwi roh ora. Lah wong dhuwit sing bendina maringi ya kula, napa-napa nggih teng dalem, pokok sing didarani nyolong jam, nyolong kacamata, nyolong sandal, ya aku terus. Lho, ngoten niku aja gelo, tapi dianggap napa? Lucu. Ngoten niku tak kandhani, "Wis to, Bu, benjing kula tumbasne malih." "Alah alah, wong nyolong kok ngaku, wong nyolong kok ngaku," ngoten. Loh, lucu. Wis, niku wong tuwa dikonconi, dirumat sing apik, bekti ning wong tuwa. Nek tiyang sepahe sampun kapundhut didongakno. Terus disodakoi jariyah. Riyen niku enten sahabat asmanipun Sa'ad ibnu Ubadah. Matur dateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, inna ummi qad matat." Kanjeng Nabi, ibu kula sampun sedo. Apa atasaddaqu biha, napa kula saged sedekah kangge ibu kula? Kanjeng Nabi jawab, "Qala na'am." Ya, sedekah kanggo ibumu sing wis kapundhut. "Ayu sedekati afdalu ya Rasulullah?" Terus sedekah napa sing paling sae ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, "Qala sakyul mai," maringi ombenan wong sing ngelak. Keranten Madinah niku angel banyu, mulane sedekah sing paling apik maringi banyu. Nek cara teng mriki banyu gampil nggih? Gampil sampai banjir-banjir ngoten kok. Nggih, berarti sedekah jariyah kanggo masjid, kanggo musala, kanggo pondok pesantren. Niku nek sampun kapundhut. Terus bakdo niku terus nopo? Nyembung silaturahim kanggone dulur-dulure bapak ibu sing sampun ditinggal bapak ibu niki enten Pak De, enten Pak Le, enten kanca-kancane bapak, sambungen silaturahime. Niki pun jam 10 kurang 10 menit. Sampun nggih? Kok lanjut lanjut nih. Sampun, sampun riyen kok ora bar-bar kok. Niki pangapunten, langsung didongani mawon, mboten napa-napa. Rejeb, amalane Rejeb ngata-ngataken donga "Allahumma barik lana". Sing nomor kalih ngata-ngataken poso, nomor tiga ngata-ngataken maca "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya". Terus ayo persiapan kanggo nyambut tekane ulan Ramadan, mulazamah ning gone salat, aja sampai ninggalno salat. Terus masuk ing dalem ulan Sya'ban. Ulan Sya'ban napa sing dilakoni? Ngatah-ngatahaken maca sholawat. Nalikane Sya'ban ana siji wengi Gusti Allah nyepuro kabeh dosane makhluk, yaiku malam nisfu Sya'ban, kejaba loro sing ora disepuro. Sapa? Wong sing musyrik karo wong sing ora rukun. Ora rukun karo tangga, ora rukun karo dulur, ora rukun karo wong tuwa. Telu iki beresi masalahmu malam nisfu Sya'ban, dosane disepuro. Allahumma. Bakdo niku kula jenengan pun nglampahi poso Ramadan diterima karo Allah, ganjarane kalipat-lipat, ganjarane melimpah kaya dene wong sing jarah harta napa ghanimah, harta rampasan perang. Mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah.